Gladhen latihan sekarem maca pat Asmarandana laras pelog pathet enem gagrag utawi cengkok Semarangan. Nah menika biasanipun nano nano nane nani tintinganipun Jabi cici cici rolulu cici cici cirolulu aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tatulak sandang klawan pangan ya iku bageyanipun wong sabar wong melek sabarna rimo menika wau cakepanipun kualik menika wong melek asnipun wong melek sabar narima dados pungkasan Gatrata Karim menika wong melek sabar narima menika Asmarandana laras pelog pathet enem cengkok utawi Semarangan kados biasanipun Semarangan. Biasa menika sok aslinipun sekaraken tembang menika aja turu sore kaki. Biasa menika jaman semanten kemutan jaman alit-alit menika sok simbah-simbah asring lipur dhateng para putra menika sok menika aja turu sore kaki. Nah menika monggo pengembanganipun saged dipun damel piyambak saben-saben tiyang nggadahi bakat piyambak utawi ngembangaken kanthi mbok pilih wonten ingkang damel gregel-gregel utawi para wonten luk ingkang baku salahipun trep kalian laras ingkang pun wonten menika notasi ingkang wonten aja turu monggo bali malih nggih setunggal sak gatra baka sak gatra sewisan nika pisan aja turu ya mboten sah kesta ya aja turu sore kaki. Nah menika ana
saged damel andekan utawi kangge nyolong nafas utawi kangge unjal nafas menika penting awit menika sampun ngantos dipun peksa anginipun damel nyekaraken menika menawi mboten pas mangke nggih mboten sekeca sowanipun kados menika ana dewa nganglang jagat ya atas menika aja turu sore kaki ajeng ana dewa nganglang jagat. Nah, nomor 3 kalem nggih. Nyangking bokor. Nah, ini atas-atas. Nyangking bokor kencanane menika pengembangan menika kadang kala wonten ing salah satunggalipun petitipun menika saged beda-beda gumantung kegiatanipun para kadang mun badhe ngembangaken nyekar menika biasanipun sok wonten gadah bakat damel gregel menika pas damel petit menika nyangking bokor kencanane menika kasipun Semarangan menika biasanipun kekasan cengkok Semarangan pun menika petitipun gregel-gregelipun kados nggadahi ciri khusus menika nyangking bokor kencanane atas tinggi menika ingkang gatra sekawan isine donga tatulak atas menika isine donga tatulak sandang klawan pangahan gatra tandhanipun ya iku atos-atos ini lu mama manen isine menawi boten anu ngantos alon-alon ingkang baku saged napasipun nyampe sampun ngantos kesesa malah kepara boten nyampe menika isine donga tatulak sandang kelawan
pangan. Nah, wow gabungan pun nggih. Ya iku bagéyanipun wong melek sabarnarima Bilih menika tuladanipun saking kula nyuwun pangapunten menika swanten kadangkala latihan perlu dipun gladi terus supados kiat utawi nyampe nafasipun menika awit menika cengkok Semarang menika khas sanget menika khusus mboten sedaya isapun ngginakaken kala wau pedhet-pedhetipun menika sok kadang gadahipun pengembangan pun monggo nyemanggaken merdeka saged pun kembangan kanthi bakatipun piyambak-piyambak menika. Pun ambali malih monggo saged pun sinau sareng-sareng mangke. Dados sanesipun ugi wonten Asmarandana Pelog 46 menika ugi wonten gegarane wong akrami menika cakepan varian sanesipun kados menika. Gegarane wong akrami. Menika cakepan sanesipun varian 46 varian gending utawi cakepan saking Sekar Macapat Asmarandana. Menawi dipun damel cengkok Semarangan ya saged ugi menika. Kula menika ingkang dados latihan sepisan kangge benjang saged pun candhakaken kangge gladi malih. Kula menika ingkang dados gladi sepisan pertama monggo pun lajengaken kangge besok candhakipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pun sinau malih.